suwun sing gedhe pangapurane andung tresna bebojoan selawasi kabeh iki ora perlu diketuni janji gumiyen aku sanggup ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janji gumiyen aku sanggup ngenteni aku elan aku mergo dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ambiyen mula sliramu wis tak aturi bojo sing tresna olah sejati kasane sliramu digawe lara ora urung sakiki dadi rondo ananging piye kabeh iki wis kebaco ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketutku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa ono paribasan coba kacang rapat manu marang lejarane ono paribasan coba sing nembunge kacang rapat manut marang lejarane putra apik utawa ala tingkae tergantung marang wong tuwa sing irahake Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi asaban manungsa iku lamun wis mati
salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adama fi ilmillahi salatan daimatan bidami mulkillahi saben manungsa iku lamun wis mati sekabehe amal putus tanpa arti saben manungsa iku lamun wis mati sekabehe amal putus tanpa arti coba duwe ilmu ingkang manfaati utawa anak soleh kang duwe pekerti biyen mulo siramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati kasane sliramu digawe lara ora urun saiki dadi rondo piye kabeh iki wis kebacu ibaratku ora bakal dadi sego Allah keton ku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni ilan aku muga dadi jodone ora kena prawani tak enteni rondone ora nyono sampean sabar ngenteni nyatane tresno tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno kepodo warsalawase kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni aku elan aku moga jadi jodohne ora kena prawani tak enteni randane mula siramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya Mas Vicky kasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rono kabeh iki wis kebacu lah ya wis kadung ibarat bubur ra bakal dadi sego Ajur. ketunku iki